pitung sasi lasengonku ngenteni mung sliramu wong ayu kang dadi ati rina wangi mung tansah tak impi-impi jroning ati kangenku setengah mati Sendang kula ya mas ya aja lali ngeling ana rikala jaman semono sliramu janji aku setya ngenteni lahir batin tresnoku terus ing ati kangen wong kangen ngene rasane rindu rindu wong ayu kowe tak tunggu oh kangen ngene ngene rasane rindu rindu tambane pengen ketemu klopo muda Lekenono aku kangen dan kasmaran Balon senor wong ayu tanti-anti Usadane wong kangen dangan to jampi Sasila senggongku ngenteni mong sliramu wong ayu kadadi ati rina wangi mung tansah tak impi-impi ati kangenku setengah mati senang kula yo mas yo Jaman semono sliramu janji aku setya ngenteni lahir batin tresnoku terus ing ati kangen wong kangen ngene rasane rindu rindu wong ayu kowe tak tunggu kangen wong kangen ngene rasane rindu rindu wong ayu kudu ketemu apa muda enek kanggo rujak lekenono aku kangen dan kasmaran balong sendor wong ayu tanti-anti usadane wong kangen banget anto jampi atur sugeng dumateng kang samya dateng ambreng sani badan kula wujud remang malang-malang ampun ngantos samya jingleng mangke mundhak masangareng atur kula dumateng kang samya prisa
ageng alih kakung putri sapa muda sedaya sinami resa kawula kang rupine tata kula niki setyare bakepon kriwon dereng saged totolan uda negara sanyata saged mengeluh sapa mung patos pangupa jiwa milanipun sedaya kasaya preka ampun ngantos sami Allah mereka kawula najan kula rupa Allah nanging tasih kontonira nadyan ala rupa kula nanging tasih golongane santri sayakti sawang samian lampahi kesenian para werni milanipun sedaya kang samya priksa ampun ngantos sami kala Allah mring kawula najar kula rupa Allah nanging tasih kontonira najan Allah rupa kula abadeni nanging tasih golongane santri sayakti sawang sami nguri-uri kesenian kabudayan Jawi sampun cekap kang dados atur kawula mugi samya seketana lenggah ira sedaya simami mreksa kawula kang rupine mboten tata zamane wali songo nyambarke agama Islam ingkang mulya gambarane tanah Jawa lewat seni lan budaya ana ing tanah Jawa supaya urip mulya eling kang maha kuwasa lamun kuasa wajib dilakoni tuntunan kena lima sangat dan sholat zakat munggah haji lamun kuasa asik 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 asik
sapa supaya urip mulya eling marang kamangsa wajib dilakoni tuntunan kang ana lima sedang salat jagat poso kacing lawan kuasa wajib dilakoni tuntunan kang ana lima sedang salat zakat munggah haji lamun kuasa gambarke agama Islam kang mulya gambarane tanah Jawa lewat seni lan budaya ana ing tanah Jawa supaya urip mulya kaliyo kang mangsa dilakoni tuntunan kang ana lima sangetan salat zakat poso haji lamun kuasa wajib dilakoni tuntunan kang ana lima kesehatan salat zakat poso haji lamun kuasa do elingo iki jamane wis tuwa tuntunan agama do dianggep kuno lakonono acarane wali songo sing ora kersa aja nyacat aja ngino acarane wali songo werna-werna dikir talil kirim donga lakonono maca Quran lan sholawat kulitano zaro kubur aja nganti dilalekno ana carane dakwah lawan budaya umpamane kaya Sunan Kalijaga pituture mlebu ati ora krasa tuntunan agama bisa diamalno wis kabukten rikala jaman semono akeh para manungsa nyembah brahala banjur sadar laku musik ditinggalno padha nderek acarane wali songo Sorak-sorak bergembira, bergembira semua. Sudah bebas negeri kita, Indonesia merdeka, Indonesia
sudah bebas